para bapak, para ibu, sedaya jemaah ingkang hadir ingkang tansah kula mulyakaken wonten kesempatan pembagian dalu menika sejene kita ngaos rutinan kalih dipun niyati Rojabiyah. Ngoten nggih? Nggih. Dados kita kalih niatan Rojabiyah, niatan mrengeti wontenipun Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulan Rajab niki dipun wastani wulan ingkang mulya. Kula wonten dawuh bilih inna Rajaba niku syahrullah. Wonten dawuh bilih wulan Rajab punika termasuk wulanipun Gusti Allah. Wulan sing mulya, wulan sing dimulyani. Menawi kita ningali saka maknane Rajab, wonten dawuh bilih farajabu niku salah satu ahruf. Rajab niku duweni huruf kathah 3. 3 niku napa mawon? 3 niku ra, jim kalian ba. Ra niku rahmatullah. Ra lapan Rajab niku rahmatullah. Rahmatullah niku napa? Kawelasane Gusti Allah. Niki duhaken dhateng kita bilih wulan niki wulan sing kebak kalih kawelasanipun Gusti Allah. Lajeng sing nomor kalih jim. Jim niku jimul abdi. Jimul abdi niku tegesipun keluputane kawula. Kita dados tiyang biasa sing boten adoh saka penggawe luput, dados tiyang biasa sing boten adoh saka dosa. Mula jim niku jimul abdi, keluputane kawula, keluputan sing sampun kita lampahi. Lajeng bak niku birrullah. Bak niku birrullah tegesipun kebagusane Gusti Allah. Monggo saka niki kita saged tangan-tangan. Roh niki welase Gusti Allah, rahmatullah. Jime niku jimul abdi, keluputan kawula, keluputan kita. Lajeng bak niku birrullah, kebagusane Gusti Allah. Seakan-akan datang mriki kita memahami bilih nopo, bilih keluputan kita, jimul abdi